Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nganggengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin seneng ngaji sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli alaihi sallu alaihi
koyo sing keri cokot koyo sing keri cokot koyo sing keri dicokot koyo sing keri cokot koyo sing keri cokot koyo sing keri cokot koyo sing keri dicokot koyo